Iki anakmu iki kok elok-elok men to iki. Bola bali terus entuk ing ngendi? Ya eneng iki mau apa dicepakke Pak Lurah apa piye ora. Coba dijejer Bima kono. Ora. Ngomubeng rono ngono ya. Yo. Wolah. Mbok iki lak ya. Ayo, nderekke mboke. Jaranan, jaranan, jarane. Jarane. Jaranan, jaranan, jarane. Jarane. Sing umpan karo meri. Kelakuane kowe iki arep mateni boy apa piye?